Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kita lan sedaya sami nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya aktivitas ingkang kita laksanaken kangge pengaosan menika dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sesarengan ngaos sageta nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Rahmul Fatihah. Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 9 baris kaping 6. Bicara soal sholat. As-sholatu tuhratun lil qulub
min adnasi dzunub wastiftahun libabil wuyub. As-salatu mahallul munajat wa ma'adinil musafat tattasi'u fiha mayadinul asrar wa tashriku fiha syawarikul anwar. As-salatu tawi salat iku tuhratun dadi pencuci pembersih lil qulubi kedue pira-pira ati dibersihna min adnasi dzunubi saking pira-pira kotorane dosa. Salat itu menjadi pencuci hati dari kotoran dosa. Kama kaya keterangan ruwiya kang disebut kang diriwayataken apa ma fil hadis sahih ing dalam hadis sahih an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min qolihi rupane saking dawuh Kanjeng Nabi dawuh innama masalus sholati kama sali nahrin azbin yamurru bibabi ahadikum yaqtahimu fihi kulla yaumin khamsa marratin fama tarawna dzalika ayabqa min daranihi syai'an. Innama masalu sholati angin pestine utawi contone salat utawi padane salat iku kamasali nahrin albin kaya dene sepadane bengawan albin kang bening yamuru kang mili apa bengawan mang bibabi ahadikum ana ngarep lawange salah sijine sira kabeh ya ketahimu kang jegur sapa ahad fihi ing dalem bengawan mau kula yaumin saben dina khamsa marratin kelawan 5 pira-pira ambalan. Nek sampean gadah griya ngajeng griya niku enten kali sing bening banyune ke sedinten sedalu sampean jegur teng mriku ping gangsal jenenge jegur ya nek sing jegur ngono tok ya nek sing dikosoki kungkum jenenge wong jegur wong salat mirna-rna ya nek sing ya senang jenging terus lancing ngoten nggih enten sing ngono kosokan tenanan nggih enten ya nek sing diseka disibini tok ya enak. Tapi paling boten wong niku lek sik mambu banyu niku sik ketok sumrengah. Senajan raup tok ngoten beda tangi turu raup salat ngoten kalih sing tangi turu nek dielet-elet idu mripate ngoten. Rupane beda. Fama tarawna fama mongko utawi apa iku tarawna berpendapat sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono wong sing saben dina jegur banyu ping 5. Pendapatmu piye pendapatmu? Aya pokok ana ta tetep ana ta isih kari apa sapa-sapa apa zalik ayu beki ana ta netepaken ayu beki ana ta nyisakaken apa zalik min daronihi saking regete si ahadukum netepno ngarekno sayan ing suci-wiji apa wong sing adus sedina ping 5 kuwi jek duwe balot apa sing adus sedina ping 5 isih duwe kotoran mesti ora. Upama adus sing esuk mang urung resik, adus sing awan
diresiki, adus sing sore diresiki, luwih diresiki malih. Wae sedina adus ping 5 mesti resik. Wong sedina adus ping 3 wis ayu nggih. Menes sedina adus ping 5. Niku termasuk hikmah salat. Hikmah kerohanian niku ilange dosa. Nomor kalih wastiftahun. Salat niku di samping dadi pencuci hati, nomor loro wastiftahun lan nggone kabuka libabil ghuyub maring lawange pira-pira kegaiban. Mesti ini kegaiban paling sithik jenengan enten rasa sowan teng Gusti Allah. Mergo li annal quluba iki teruse mesti ngoten li annal quluba krana sak temene pira-pira ati iku idza taharat kalane wis suci apa kulub wa tazakkat lan tegese bersih apa kulub rufi'a moko diangkat rufi'a moko dilangaken anha saking kulub apa sing diangkat al hujubu pira-pira aling-aling wal astarulan tegese pira-pira selambu tutup paraat moko bisa ningali apa kulub ningali maing barang goba kang gaib apa ma anha saking al kulub rupane minal asrori nyatane saking pira-pira perkara kang rahasia. Nalika sampean sik dereng siap dereng disuceni nggih mboten siap kok jenengan metu ibu cah nggih masuk bocah wis lungguh teng emper ngarep sampean teng jero omah kok isih kumus-kumus pas bar masak mambu amis ngirisi brambang rena-rena bocah ngenteni teng ngarep ngoten apa nggih tega sampean terus metuki mesti diresiki dhisik lah mengki lek bar diresiki nembe metuki lah lek pun kepethuk niku mulai pembukaan bahasa basi mulai enten penyawang sampean mungkin iso ngerti oh tibake iki to sing telepon niku enten rahasia-rahasia yang terbuka ketika nanti ketemu. Iku. Lajeng hikmah sing nomor 3 as-shalatu ta salat iku mahalul munajat. Iku mahalul munajati tempat berbisik. Omongan glenyak-glenyik bisak-bisik sing wong liya gak oleh roh niku jenenge munajat. Oh, ngoten. Omongane niku omongan sing nek wong liwat terus meneng ngoten niku. Panggih enten omongan penting niku nek sing liwat ngono terus meneng. Utawa ya ora meneng tapi terus bahasane dileh. Lah kowe bab sing siji kuwi lak ya wis ngerti to. Oh iya lek siji kuwi ngerti aku. Lah siji kuwi apa ngono wong liya ora nek sing ero. Tapi antarane sing ngomong karo sing diomongi niku padha-padha ngertine. Lan niku termasuk klebu munajat. Senajan secara suara ora munajat ning secara makna niku munajat. Kadang jenengan mara iya kana abudu wa iya kana asta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Panjenengan kula sembah. Panjenengan kula suwun pitulung Gusti. Niku wong sing ora roh, wong sing njaba ora roh ya panjenengan sapa omong manbek sapa lho manyen munajat tok. Ya ngono kuwi. Jenengan roh nek wong telepon niku termasuk klebu munajat wong telepon niku. Kejaba lek telepone teng radio mene ati siarno. Salam Kak penyiar ya kepada yang spesial sapa Heni. Masih spesial gak sudah spesial wong diomongne wong akeh.
Tapi kalau telepon teng radio nggih panggah dadi rahasia. Karena ya panggah ora roh. Niku munajat. Salat niku panggonan munajat, artinya tempat mengadukan sesuatu yang rahasia, dan di situ ada unsur dengan cara yang lebih spesifik bahasa demokrasi. Ya ana fiha karena sak temene iku tetep ing dalam salat yakunu ana apa mau yakunu ana apa sing ana mahalus sana panggonan ngalem wa doa lan panggonan nyuwun. Di dalam sholat itu ada pujian kepada Allah. Di dalam sholat itu ada tempat-tempat untuk bermohon kepada Allah. Wal munajatu utawi sing diarani munajat iku mukhatabatul asrar, omong-omongane ati. Inda sifail alkar nalikane beninge pira-pira zikir lil malikil jabbar kedue Gusti Allah, kedue pangeran al jabbari kang maha perkasa. Ketika sampean bisa meselaran secara total mengadukan persoalan sampean kepada Allah, dan secara total sampean benar-benar merasa memang ini harus saya laporkan. Dan karena ini barang penting, napa malah sing dilapori Allah, mature sampean mesti mboten kesusu. Lah nek salat niku dirasakan sebagai beban ya ndang gage ndang bar. Tapi lek salat pun sampean rasakan sebagai mahalul munajat, niku sampean macane Fatihah bareng ngoten ya ora kok terus dememil barbiu. Mboten, tapi nggih dinikmati. Di situ ada unsur kemanjaan. Jenenge wong munajat nggih padha senenge niku lek ngomong niku ya ora kok terus aku ndagake ya kanu ning kene cepet-cepetan kowe butuh apa aku arep ndang anu mau sak ditepno anu ora ngono ya leren basa-basi sik. Sampeyan kira-kira repot apa ora Mas? Ya delok-delok. Ngoten niku ben suwi karepe niku ora kok terus. Jane apa mendang dijawab ora repot kowe butuh apa lho. Mboten ngoten jawab ya. Ya karena kamu itu kekasih saya. Semua tahu kalau sampean itu pacar saya. Dan saya sudah pernah bilang kepada kamu sehidup semati bersama kamu. Nah, apa sekarang yang diinginkan? Ya cobalah kamu pertimbangkan betul. Apakah menurut kamu memang pantas saya melakukan apa yang kamu inginkan? Kalau memang diizinkan, saya juga mau melakukan apa yang kamu inginkan. Walaupun itu sangat pribadi bagimu, itu kehormatan bagi saya. Ngomong itu dawa ngoten ora kok terus. Sampeyan gelem tak jaluk itu loh, ya terus meneng neh. Ora asik. Tapi yo paling boten enten apa sanak ada pengalem bener, tapi syarat sampean maca Fatihah niku mulane wajib Fatihah diwaca niku. Mergo teng mriku enten unsur alhamdulillahirabbil alamin. Juga ada unsur doa ihdinas siratal mustaqim. Juga ada unsur mukhatabatul asrar inda sifail azkar. Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, subhanallah, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Pun mulai beberapa proses 2 rakaat, ya, baru di situ ada munajat lagi, omong-omongan at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Ada duplikat bagaimana ketika Rasulullah bertemu dengan Allah Isra Mi'raj. Ini ditayangkan ulang.
membangkitkan gairah. Ya, dan itu sangat bergairah. Wong niku lek bar ketemu pacare mulai niku itu kaya nggawa koper donya. Saya beda karo wong bar ditagih utang. Ketemu apa bagian kredit ki sampean dipanggil karo bank terus ketemu wong pangkat, ketemu sing duwe dhuwit. Tapi ketemu bar diseneni. Utawa diancam anu lho Pak niki pun bahasane ya lembut alus. Nuwun sewu niki anu Pak niki pun wancine jenengan ndang lunasi niki. Nek mboten jenengan lunasi nggih terpaksa. Bahasane mesti halus ngoten niki, terpaksa pihak bank nanti akan melakukan apa yang tertulis dalam perjanjian itu. Wah, maknanya apa? Ndang nyawur cepet-cepet. Ngoten niku. Cuma bahasane jan dihalusno, dilembutno tapi iso nyelekit niku. Zaman mulai orang muda matur nuwun malah misuh-misuh ngono iso. Niku lek pertemuan sing krasa terbebani. Mulane saya enten wong salat iki bar salat ora enek labete apa-apa malah beruntul malah kaya menginting-inting. Salat krono salate wis inting-inting ditenen apa bar salat tak kampleng itu ngoten. Itu bar salat terus hanya ini mergo napa? Nalika ketemu niku mboten ketemu munajat, mboten ketemu berbisik kepada Allah, tapi ketemu seakan-akan sholat itu jadi beban malah ngeribeti lakonku lho malah ngoten. Maka habis sholat nggak enek labetan hanil faksa awal mungkar, nggak ana labet tuhratun lil qulub, pencucian hati, mboten enten labet mendapatkan rasa kegaiban. Ngoten. Mergo panjenengan nggih ngoten niku gawan. Tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Wong lek sing mengatine pun kesenggol niku nges ngoten niku nggih. Kadang-kadang mboten enten hubungane ngoten. Ayat sing diwaca niku sakjane kaya ayate Bani Israil utawa ayate wong munafik. Tapi dhek sing maca niku malah krasa kaya ndeke katut minimal nganggo perumpamaan la upama sing dihanakno iku aku ngono terus piye. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal ardi kaifa sutihat. Bisa afala yanzuruna ana to ora delok. Cara jane matamu ora mbok lekno ta. Ora ndelok unta piye kok digawe kok ngono. Wong mangan mek sak suket sak kelabangan lengen ngono ae kok kuat mlaku 40 kilo. Niku unta niku sak kelabangan sukete niku dikelabang sak lengen ngoten mawon. Semoten-moten dicombor ngiten-ngiten nggih sak timba ngoten. Niku pun kiat melampah sekawan doso kilo. Lalu karo bensin mobil ya. Niku terus afala yang duruna. Niku terus sampean kaya dilokno ngoten. Iso nangis ngoten niku ternyuh. Nggih Gusti. Alaihi sallallahu bi ahkamil hakim. Apa Gusti Allah kuwi duduk pangeran sing bijaksana. Sampeyan jawab bala iku karo misek-misek. Lek kesenggol nek kira ae napa macane Quran iku dianggap mameri makmum wis ora enek labete apa-apa. Lho iki lho fasih aku lek maca. Lho ngono ora mudah enek ngese malah ngeres. Niku. Jadi munajat itu mesti ada unsur kerahasiaan, ada unsur kemanjaan, ada unsur keakraban. Ada unsur kaya merasa apapun yang saya aturkan ini belum komplit Gusti niki. Kula sakjane tesih enten omongan sanes sing badhe kula aturke ning kula mboten kuwetu, mboten iso ngomong. Alah wong jenengan sing langkung pirsa nggih. Nggih jenengan bedhek piyambak sih. Kula tak pun mboten. Akhire meneng bar salat ya ora ndang ngalih. Mergo sik cara wong Jawa kami tenggengen. Niku.
Wa madinul musofat, hikmah salat malih secara kerohanian. Salat iku wa madinul musofat lan panggonane napa musofat. Suasana hening, jernih, hubungan antara hamba dan Tuhan yang sama sekali tidak ada gangguan, saling membeningkan suasana. Napa to musofat niku? Wa ya utai musofat iku zawalul akdar, ilange pira-pira bebutek, sesuatu sing membutekan, sesuatu sing ngregeti al kauniyati kang bangsa kahanan duniawi, bainaka antarane sira wa baina rabbika lan antarane pangeran sira. Sing nalika durung salat mau nungsang jempalik, kowe sibuk ngurusi gaweanmu, sekali krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, lha diyek ngoten kelingan iya Gusti salah ki penting. Salat sik budal salat, wudu dhisik, aurate ditutupi nganggo minyak angin. Sudah, suasana sudah mendorong ke sana. Kados jenengan ngeten niku nalika sik kula dereng dugi lak teng besar tekan dindi ana sing ning taman, ana sing macam-macam. Bangsa pun mulai mlebu niku sik dereng. Mulai mengkondisikan. Mungkin wis mulai kula uluk salam. Baru uluk salam mulai maca donga, khutbah terus maca donga. Niku pun suasana di luar pengajian tertinggal di luar semua. Sampean sudah madhep ngenteni. Upama kula terus nek mendek kira-kira 5 menit sampean tetep ngenteni. Arep ngomong apa kiai ini niki ngoten. Niku karena apa? Al-aqdar al-kauniyah. Kebutuhan ramene keadaan sebelum ngaji nek diibaratno salat kaya ngaji. Nalika sudah masuk selep ngriki, suasana di luar itu hilang, yang ada khusus suasana pengajian ini. Padahal ini namung ngaji. Lan apa malih nek sampean rumangsa ijen ketemu kali Allah dan ditemui Allah, betul-betul ditemui Allah, maka keruwetan-keruwetan duniawi yang menghalangi hubungan antara kamu dengan Tuhanmu itu hilang sedemikian rupa, hatta yasfuwa, sehingga jadi bening apa qalbuka ati sira, wa sirruka lan sirri sira, fayaswa moko dadi bening laka kedue sira. Hina idzin nalikane iki wis bening apa sing bening hina idzin nalikane iki wis beninge ati apa sing bening syuhuduhu, penyaksian ing Allah. Lek atimu wis bening, reget duniawi wis terhilangkan, sirrimu sudah mengarah kepada Allah, sementara keinginan-keinginanmu belas tidak masuk di dalam perhitungan-perhitungan hatimu. Di saat itulah penyaksianmu kepada Allah benar-benar total. Wayamkulan dadi ilang, lebur apa dzatuka dzat sira, lebur wujudahu ing wujudi Allah. Maka wujudanmu menjadi tidak terperhatikan lagi. Yang ada, yang masuk dalam perhatianmu hanyalah wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun wonten niku kaya wong ndelok bal-balan. Sing ana ya bal-balan tok niku, sampai awake gletak ndelok sor ngalih alian bantalan tangan lungguh maneh niku wis nungsang jempalik mboten krasa. Muga pun tersedot yamhu pun lebur eksistensi sampean. Hikmah sing nomor gangsal 1, 2, 3, 4. Nomor sekawan ya. Gangsal leres. As-sholatu turatun nomor 1, nomor kalih istiftahun, nomor 3 munajatun, nomor sekawan makdinun, nomor gangsal tatasi'u, dadi jembar, dadi luas fiha ing dalam sholat. Apa sing luas maya dinul asrar, lapangane piro-piro perkara kang rahasia. Di saat sholat itulah sebenarnya zaman mendapatkan bocoran-bocoran
bocoran rahasia dari Allah Subhanahu wa taala yang meluas. Cara wong sakniki mojok mlebu teng napa kamar khusus dan tempat telepon, wartel. Lah di situ zaman hubungan kali sinten sing zaman tuju niku ngomong sembarang kali rahasia brol kabeh teng mriki. Wong liya gak nek sing ngrung jenenge rahasia. Mosok sama nek telepon teng wartel terus sampean golekno speaker terus sampean ngomongne wong akeh iku lho teleponku ngene ngoten. Niku Mayadinul Asrar. Lapangan kerahasiaan itu diperluas di sana. Diwangsuli sekedhik tatasiu dadi jembar. Pihak ing dalam salat apa Mayadinul Asrari pira-pira lapangane kerahasiaan, pira-pira perkara kang rahasia hatta tatakafaro sehingga dadi akeh apa asrar alaika ing atase sira akeh fi zuhuri ing dalam tampile. Jadi kaya tiyang sing napa sakniki nek ngarane niku mlebu teng internet nggih teng kene nganu buka situs-situs sing macem-macem lho niku rahasia-rahasia sing wong liya gak roh gak ero. Lah salat niku ngoten lek pancen pun bersih sampean roh kodune ngerti password-e, ngerti carane mbukake. Iki mun bening kabeh sembarang kalire pun clear kabeh. Jenengan pun kantun butuh napa sakniki? Lho, nalika sudah dibuka, masing-masing sudah membuka diri arep njaluk apa? Oh, lah mun njaluk apa ngoten sembarang kalir dituduhne ngoten. Bakal dituduhne. Akhirnya keluar dari salat benar-benar mendapatkan hikmah yang luar biasa. Waktu serikulan dadi mencorong. Fiha ing dalam salat apa sing mencorong sawarikul anwari pira-pira mencoronge pira-pira cahaya hati. Akhirnya atine niki berpendar-pendar cahaya hidayahe. Buyar salat itu sembarang kalir sing asale ruwet dadi padang, sing asale ora jelas dadi jelas, sing asale dadi beban dadi enteng, semuanya akan menjadi terang benderang di hadapan orang yang selesai salat. Sing halal ketok halal, sing haram ketok haram, sing kanca ketok kanca, sing arep ganggu ketok ganggu. Niku mergo atine pun bening. Bayakunu mongko ana pokol bukati sira ana iku nuron dadi padang ala nure ning atase padang. Imanmu wis nggawa padang, suasana jernih bersama Tuhanmu wis nggawa padang maneh. Mendapatkan rahasia dari Allah nggawa padang maneh. Maka tumpuk-tumpuklah padang satu dengan padang yang lain. Ngoten. Kaya ngeten iki padang pun padang mergo bening kabeh niki bening kacane niki kiwa tengen niki bening niku kaya lampu dadi pirang-pirang. Akhirnya malah wonge mek sithik ketok akeh pirang-pirang harus digunur kok pengunjunge akeh men lho ngoten. Niku mergo niki padang lah kok upama niki terus samuta menapa disemproti cat nganggo pilok ireng-ireng wis ora ketok blas. Hati ini ngoten hati sampean dienggo salat niku lek pancen jernih tenan. Mulai wudune. Nek wudune wis dumal-dumil kaya kinjeng cewek. Wis ora enek labete kesuciane wudu. Pemenah isu-isu ambek Rasulullah. Adume wis salat ya Allah akbar. Gagenan-gagenan wis gagenan cepet ndang glimpung mergo nganggo ruko dadi wis ora usah nggawa selimut wis. Untung ngoten mawon. Ini pun betul metu sawarikul anware, betul metu napa padange. Monggo kita ulas malih nggih. Dawuh 6 macem. As-shalatu tuhratun lil qulub. Salat niku pencuci hati. Nomor kalih salat niku pembuka pintu kegaiban. Nomor 3 salat itu tempat berbisik, bermanja, munajat kepada Allah.
Nomor salat itu adalah sumber penjernihan diri. Nomor 5, salat itu adalah perluasan suasana kerahasiaan. Yang nomor 6, salat adalah berpendarnya cahaya-cahaya hidayah dari Allah. Nah, monggo diteliti wahadihi utawi hadhil ibaratu utawi iki pira-pira tembung asitu kang 6. Ana tembung 6 niku wau iku ma'ani utawi pira-pira maknane tembung sing 6 iku mutaqaribatun mirip-mirip. Mirip-mirip panjenengan. Tuhratun lil qulub, penjernih hati, pembuka pintu kegaiban. Ya berarti ngeresi imaneh, oleh karesi apa iso kebuka. Munajat itu berarti juga mengungkurno liyane. Oh jenenge wong bisik-bisik mesti sing liyane ora lehro lan ora diperhatekno. Maksud akeh wong sama ngomong bisik-bisik liyane dianggap gak ono. Boleh kadung mojok ngoten. Wis jareke dunia milik kita berdua. Sing liyane lak ngontrak. Mboten ngoten niku pancen nggih suasana munajat. Ini mirip-mirip sedaya. Walama kanat lan nalikane ana apa hadzal ahwalu iki pira-pira keadaan allati kang zakara kang wis nutur ha ing ahwal sapa al muallifu kiye muallif Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Rahimahu kemelasi ing muallif sapa Allah taala ana iku min fawaidis shalah ana iku min fawaidis sholati termasuk pira-pira paedahe salat wa annal maksuda lan sak temene kang disejo minha saking salat iku innama huwa angin mestine huwa utawi al maksud iku tahsiluha ngasilaken 6 perkara niku wau. Cobi sampean tingali sedaya. Penjernih hati, pembuka kegaiban, tempat mempermanja dan munajat, sumber dari segala penjernihan. Nomor 5, perluasan lapangan kerahasiaan. Sing nomor 6, penerang mencorongne cahaya hidayah. Nah, niku tujuannya salat ini niku panjenengan. Ampun kok terus dienggake ngono salat niku nggo senam. Sapa sing gelem salat tenanan niku jantunge sehat, kencing manis waras. Ora akhirnya terus piye niku nggih senajan niku mengke ya iso kasil. Tapi bukan itu tujuannya. Sampeyan nek mboten iso ndelok bakul jamu sing teng ngarep mriku sampean isone teng mburi lungguh napa ngadeg-ngadeg mboten ketinggal. Lah akhirnya sampean jagrak sepeda motor, sampean nancik-ancik sadele sepeda motor. Ya hasil ndelok jamu sing teng ngarep bakul jamune nggo sulapan ketok. Tapi fungsine sepeda motor ora dienggo niku. Ya, lagi senajan saat-saat tertentu bisa sampean duwe jenenge salat hajat. Karena susah jane sepele apa kuncine mobil kelendran ndak mawon. Terus salat, bungsu salat kok terus ketemu. Apa terus sampean baleni nek salat dadi akhirnya salat niku alat spesialis untuk mencari kunci lho. Betul ya terus salah fungsi niku. Tapi bukan menutup kemungkinan karena kejernihan suasana orang itu punya daya ingat yang lebih tajam lagi, maka kunci sing kelentren terus kelingan tiba ndemel. Oh iyalah wingi aku lak salin lambiku ya katut ning ngumbah-umbahan iki. Salat goleki kunci ketemu. Tapi bukan itu tujuan dari sholat, bukan itu. Fa inna sholata kana apa zikrul muallifi oleh nyebut Syekh Ibnu Athaillah
paham maring tujuane salat sing 6 perkara niku wau ana iku kadalili minangka kaya dalil pembuktian ala annal ma'mura ing atase sak temene kang diperintah min annal ma'mur lho iku kadalili kaya dene bukti alama ing atase barang kala kang wis dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah ing ma dawuh sing saderenge niki kan fama kullu musallin muqimun lah ngoten ta ora utawa dawuh sing saderenge malih enten dawuh liyakuna hammuka iqamatas sholati la wujudas shalah kan enten dawuh ngoten supaya kamu di dalam memusatkan perhatian itu bukan memperhatikan bagaimana menumpuk jumlah salat, tapi yang jadi perhatianmu adalah bagaimana salat itu benar-benar kamu selenggarakan dengan baik, bukan wujudnya salat tapi fungsi salat itu sendiri. Di antaranya 6 niki anal makmura ing alama ing atase barang kala kang dawuh sapa musannafu ing ma rupane min anal makmura saking sak temene kang dadi perintah apa bi kelawan ma iku innama huwa ang mestine wa utai al makmur bihi iku iqamatus sholati jenengaken salat la wujudus sholati ora wujudi salat. Pas diomong orang ngoten agar kula sampeyan mari kadung kulino plesat-pleset. Agar diomong orang ngoten ora dikaturno. Sing penting ora ngantene. Wadi niku ora penting lho. Terus pengono terus wadi dimbrukne napa nggih ngoten niki. Niku mboten kok ngoten nuduhne. Kewadi ku ya perlu jenenge nganten mantu nekakno nganten yo kuwadi iku perlu ngoten tapi aja mendek ning kuwadi tok aja kok krana kowe perkara ngomong lek kuwadi perlu terus seluruh anggaranmu mbok entekno nggo ngramut kuwadi lah pawon gak uman kendaraane nganten ora mbok pikir niku jenenge Kadi itu akan menjadi tempat penampilan yang nganten. Lah berarti kan nganten kan ya perlu, luweh perlu maneh. Apa gunane kowe nata kuwadi apik-apik lek ngantene ra teko. Nah, terus lek ngono, ya lek ngono sing nganten tok ora usah kuwadi. Terus purik ngono kuwi ora oleh ngono ya. Lah nek ora nek kuwadine terus nganten itu hilang nilai kehormatane. Nggak ada spesifik di sing nganten, di sing duduk nganten. Mulane zikir iku ya ning jaba salat ya enek zikir, ning jurune salat ya enek zikir. Tapi zikir sing ning jurune salat iku kudu dispesifikan, diwadahi salat, diwadahi bentuk rukuk, diwadahi bentuk sujud. Itu semua wadah zikir. Nah, dari situ nanti akan muncul suasana baru yang tidak membosankan itu terbangunlah apa yang namanya hikmah kerohanian itu sing enten 6 niku wau. Fa inna sholata mongko sak temene salat al mu'tabarata kang diitung temenan iku innamah yang pestine utawi salat mu'tabarah iku salatul khosyiin salate wong sing padha khusyuk la sholatul ghafilin duduk salate wong sing padha lali ngoten salat tapi ghafilin niku terlena ya salat tapi ghafilin itu enggak terhitung tidak muktabar tidak cara-cara kabel ngono ya wujudan kabel ana ning gak iso nyambung. Oh, ngoten. Cara wujudan kuncine wis kecekel, tapi ra iso nyeklekno. Mergo napa? Nomor sandine mboten dicukupi. Ngoten. ATM wis mbok gawa. Kuwi wis iso buka lawang sing nyimpen ATM niku. Tapi
Krana sampean lali nomor PIN sampean, ya ora sida oleh duit. Ngaplo malah lek perlu kartu sampean diuntal karo mesine PIN niku, mesine ATM niku. Mergo keliru leh nonyok nomor PIN. Nah, kami salat iku ngoten. Sampean keliru leh dudukne rasane ati sampean terhadap Allah. Keliru keniatane. Niku mengke fungsi muktabarohe salat mboten enten. Mergo pancen salat sing muktabaroh niku salate khosyin. Tegese muktabaroh niku kekitung direken Gusti Allah. Dihitung direken dening Gusti Allah. Lah nek salate ghafilin, wong salate ghafilin niku alati salat latan tahidu kang ora dadi bangkit, ora dadi gumregah libulu yadil maqasidi, ora dadi gumregah apa salatul ghafilin libulu yadil maqasidi maring nekaken iki pira-pira tujuan salat as-saniyati kang luhur. Ngoten. Salate ghafilin niku mboten iso mbangkitno tujuan salat sing 6 sing disebut kala wau. Mula sanga niku walidzalika lan krana mengkono-mengkono ana tujuan salat sing luhur kanat ana apa as-shalatu salat ana iku ummal ibadat diarani induk dari seluruh ibadah wa asasal khairat lan dadi dasar dari seluruh kebaikan wa imadaddin lan dadi imad dadi pusakane agama dadi saka guru punjer dari seluruh napa dasar-dasar keagamaan niku salate khosyi. Kala dawuh sapa Allah taala aqimis sholata li dzikri. Aqim nyelenggarakno sapa sira as-sholata ing salat li dzikri krana zikir marang ingsun. Dari ayat ini berarti fa akhbar mongko aweh kabar sapa Allah annal murada ing sak temene kang dikersakaken minas sholati saking salat iku adzikru zikir. Jadi angen-angen maknane niku proses dalam rangka pendzikiran. Maknane salat napa? Maknane iku ora kok terjemahe. Maknane napa? Maknane iku sing dadi makna, dadi aniyayana, dadi perhatian puncake salat nggih zikir niku sendiri. Mergi kadang-kadang lek sing dipikir niku maknane dalam arti terjemahe. Duduk makna dalam arti rasa kehambaane. Maka ya hanya sebatas pemahaman sama terhadap doa-doa yang sampean baca. Malah akhirnya beban hati sampean sibuk ngeling-eling terjemahe. Ngoten. Maka yang paling cepat sebenarnya kalau di dalam sholat itu sampean melatih. Saya niki pinemu nggih, pinemu menggah kula lah soal jenengan cocok mboten cocok monggo ngoten niku duwe model dewi-dewi. Nek menggah kula salat niku sing paling gelis ngoten nggih. Lek Allahu Akbar niku ya terus ngrasa Allah Maha Besar bener ora kok terus Allah Maha Besar digoleki terjemahe ngoten mboten. Ya senajan lafale Allahu Akbar sampean mboten roh maknane umpamane ibarate wong sepuh wis kuno pisan wis ya ora tau ngaji wis ngapalan primbon Allahu Akbar. Tapi di situ ada nuansa keagungan yang ditangkap. Nah, menangkap nuansa keagungan inilah sebenarnya makna dari salat itu. Bukan kok ngapalno Allah Maha Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Niku lak ngelih bahasa mawon. Angen-angen makna niku nggih angen-angen suasana keagungan itu. Nah itu namanya zikir. Jadi maknanya sholat apa? Ya zikir itu. Wonten. Zikir. Waqad ruwiya teman-teman diriwayataken
Apa makna dzalika? Maknane mengkono-mengkono salat li dzikri an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki mengke terbukti sing mau kula aturke seluruh ibadah itu bentuk-bentuk saja. Nggih enten sing model ndelojor gelas niki ndelojor dawa kaya drum, ana sing di model cilik ngisor rombon dhuwur, ana sing model blenduk. Tengah niku namung model-modele gelas mawon sampean ben ora bosen. Tapi isine panggah, napa omben-omben. Salat niku nggih ngoten, salat, enek salat sunat, salat wajib. Niku sedaya niku wadah. Enten tawaf, enten haji, enten umroh, macam-macam. Niku wadah. Mula Kanjeng Nabi le dawuh ngeten. Ana usah temen Rasulullah ku kala dawuh sapa Rasulullah innama furidatis sholatu wa umira bil haji wat tawafi wa usiratil manasiku li iqamati dzikrillah. Lho jelas niku. Innama furidat angin pestine diferdoaken, diwajibaken apa sholatu sholat. Wa umira lan wis diperintahkan apa bil haji nglakoni haji wa tawafi lan tawaf. Wa usyirat lan wis diketokaken apa manasiku ibadah haji. Ngono diperintahna iku mang kabeh li iqamati dzikrillah jalaran mengkrono jumenengaken zikir marang Allah. Jadi seluruhnya ini dilakukan hanya untuk satu titik, yaitu mengingat Allah. Terus zaman jujur mengingat Allah, terus liyane ora dilakoni kabeh, mboten purun mboten saged ngoten. Seluruhnya ini anak lomba jaranan, anak pameran, anak bazar. Ngoten enek pawai, enek macam-macam tahlilan. Niku sudah untuk mengingat Bung Karno. Gitu. Apa mengingat Bung Karno itu berarti ketika tidak ada acara itu Bung Karno tidak diingat? Ya enggak toh. Ya enggak begitu. Memperingati Maulid Nabi, ngene ngoten. Apa terus liyane muludan terus Kanjeng Nabi dilalekne blas ngoten? Ya mboten, tapi itu untuk membangun suasana keagungan. Ben beda, ben ora ajeg. Wah enggak ngeling-eling modele ngono. Lah kalau dibuat secara berkala, acara besar pada momen-momen tertentu dibuat itu yang besar. Ini untuk menyongsong abad ke-21. Ngoten niku terus digedhekne. Apa terus nalika saurung abad 21 lali ya ora ngoten niku. Apa sama nalika teng toko ora eling Allah ya ora ya eling. Apa nalika ning saga ya eling. Tapi ketika sholat itu akan lebih besar lagi nuansa keagungan zikirnya itu. Itu namanya iqamus shalah, iqamatul zikri. Mula sanga niku suasanane mesti benten. Suasanane mesti benten. Napa jenengan lek kesah niku terus lali bojone nggih mboten. Wong anane kowe lunga iku mau krana panjen golekno nafkah bojo iki. Napa lali mboten nggih pun eling, tapi bertemu istri ke rumah. Terus selalu mengadakan pertemuan khusus di rumah. Nah, itu ada terbangun suasana rahmah, suasana kasih sayang. Loh, ngoten. Mula enten sholat, enten haji, enten zakat, ada ini semua perintah. Itu semua adalah untuk menyelenggarakan ingatan kita yang agung kepada Allah. Walidzalika pan krana mengkono iqamati dzikrillah kanat ana apa salat ana iku qurrata aini habibillah. Jadi penganteng-antenge atine kekasih Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamami turut ing atase keterangan saya tikang bakal teko apa al kalamu pembicaraan alai ing atase ma haitsu ta'arrada
nalikane wis manjang lebaraken keterangan sapa al muallifu kiai muallif lahu marang hadis soal qurratu aini bis shalah. Wijing tuko kapan wingking nek mboten salah juz kalih niki Syekh Ibnu Athaillah badhe nerangake hadis khusus sing dawuhke ju'ilat qurratu aini bis shalah. Mboten kok ju'ilat qurratu aini as-shalah, tapi ju'ilat qurratu aini fis shalah. Hatiku dibuat tentrem dan anteng oleh Allah di dalam penyelenggaraan sholat. Orang kok Allah menciptakan ketenanganku dengan sholat gitu. Orang kok sholate kuwi sing nentremno atiku, dudu lek sholate ora nentremno wong bentuke kok ngono kuwi. Tapi suasana-suasana keagungan yang terjadi di dalam sholat, itulah yang membuat hatiku semakin mantap dan tenang. Ada nek soal nggone ngene ya ora pokro jane namung watu-watu gawean ngoten mawon. Bijane ya rusuh ngalang-alange sak dengkul-dengkul. Lah tapi krana di dalam cedeke alang-alang itu terjadi pertemuan agung antara kamu dengan dia, maka batu sing ora patek ana artine kuwi akan kamu anggap penting. Karena yo ning kene iki aku tahu ketemu areke. Ya malah anak putune dijak ndelok rono kabeh. Yo iki lho le gara-garane gemrayah semene akeh iki mergo aku biyen ketemu mbahmu wedok iku ning kene iki. Jane ditelo bentuke namung watu ngoten tok mawon, tapi bukan soal watunya, tapi dari watu itu dulu pernah membangun suasana agung, pertemuan yang luar biasa, kasih sayang yang tertumpahkan, sehingga muncullah perencanaan-perencanaan hidup. Ya perjanjian, yo mas, aku siap mbok lamar iku sing dionekno mbahmu wedok ya ning kene iki. Niku jadi watu, sekedar watu jadi agung karena mengandung sesuatu. Duduk waktu sholat itu duduk sholate, tapi suasana agung di dalam sholat. Dapat terus waktunya dihancurno, sampean ki mesti ngamuk-ngamuk, sampean tangisi. Ya aja ngono, itu benda bersejarah. Orang kok berarti sejarah itulah masa lalu. Lah iya, nek sejarah masa lalu. Ono sing luwih jero maneh, orang-orang yang sudah melakukan sejarah itu lebih penting lagi. Dan ada yang lebih penting lagi ketika kamu mengingat sejarah, bukan soal sejarahnya dan bukan soal orang yang melakukan sesuatu di dalam sejarah, tapi bahwa di dalam ingatanmu kepada para pahlawan pelaku sejarah itu ada nuansa baru untuk kamu tumbuhkan menjadi semangat membangun bangsa ini menjadi lebih besar. Ini yang lebih penting lagi. Kalau kamu lalu mengagung-agungkan sejarah dalam arti medek dalam pengagungan sejarah, maka kamu menjadi hamba sejarah dan menjadi pengabdi sejarah, bukan menjadi pengabdi bangsa yang kamu cintai. Apalagi kalau kamu mengingat masa lalu tumbuh kesombonganmu. Iki lek ora bapakku sing berjuang negara gak iso ngene. Wah iki lek ora biyen sing anu mbahku ora iso ngene. Iki lek biyen ora dongane mbahku negara gak iso. Tunggale saiki. Wah iki lek ora jasane Wali Songo Islam gak iso ngene. Lah iku lah kamu menjadi penyembah sejarah. Bukan itu yang penting, tapi bagaimana semangat menyebarkan Islam dengan tekun itu kamu ingat. Setelah kamu ingat, tumbuh semangat barumu untuk juga menyelenggarakan keislaman yang baik di saat ini, di sini, sekarang ini yang lebih penting. Dan aku memang terus mengagung-agungkan masa lalu. Oh pokoknya kabeh iki jasane Wali Songo. Wali Songo memang hebat, ngetupu ngono tok ae ora budal-budal lah. Dan niku ada nuansa itulah sebenarnya yang perlu dibangun. Itu termasuk penjelasan tentang ju'ilat qurratu aini fis shalah niku bijing kapan-kapan diterang. Monggo kita
tutupkan itu mesesarkan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.